Dan ya alhamdulillah iki mau kok ketemu Kayisa. Yo ndak kenyono-nyono nduk. Iki mau apa aku ketemu sarus sliramu. Nggih menika sampun katuraken dasar ingkang ongkos pindah sapunika kantun minangkani pambudutan-pambudutan monggo ing badhe paring kalau libur saged gabung serangan kalian Yolanda monggo dipun tulis kemawon jenengan tidak mriki amargi menapa kula ingkang tepang nggih namung Pak Darsando kados Mbak Nadine Pak Aminah apa meneh Bapak Sulamto lha iki lho sing pelaku templek ya lali aku santai kula supaya Bapak ning nggih mugi-mugi tetep semangat nggih monggo sapunika wonten pambudutan anyuwunipun Lungiting Asmara menika Bro Darjan Malang. Jahan mantep. Ayo, monggo. Iyo. Bos. Monggo. Bro. Monggo Bro Darjan saking Lata Malang. Nyuwunipun Lungiting Asmara duet. Ayo. Apa di menika? Pundi priyantonipun ingkang saking Lata Malang monggo yo bos ya Widya saking Sasono Malengahan minangka pertarungan gimana ya ayo bos iya Ayo sih, betul sih. Ketot kunci kan dengan lo. ayo sih Rene atur sih yuk yo Jos yo jo Adik menika pesinden semi warok ingkang badhe gladhen wonten ing Sasono Pagelaran Agung Cinandra kadya gumebyar sandhanira ngagem abrit kadya banteng PDI ayo awas iya kowe ngobrol ayo ngobrol wis nah jos wes pirampi ika mau apa banteng Mang apa Suluk. banteng apa Banteng ketaton tapi nabang. Sil, wis sinden gawan gamelan kok padha yo. wapi itu gawan gamelan to memang awartosa to numpak Serah gue. ngancok miring sing tak samari le momotosaku Lah iya. lagi mangu raisi wae wis ngeden-ngeden lho Ora lho, iki kan iki sing gawe panggung sapa? Ini mesti kuat. Sik toh. Wah. Loh, Kiri. lah awakmu gendrot-gendrot langsung kirek kecepit lho. Aku lo kecil. Aku lo kecil. Ya, Dok. Nggih. Silvi Dalam. ana pambudutan saking Bro Darjan Malang. Bro Darjan Malang. Lungiting Asmara. Piyambakipun kok Asmara. mboten purun mriki to ya. Nggih, nyuwunipun Nggih, Lungiting pundi? Asmara duet, Duk. Lah nggih, pundi piantun? Ya wis. Ora dadi apa lek ora gelem rene. Didueti dhewe. Ya. Oke, siap. Oke, siap. Heeh. Ya, Lungiting Asmara. Monggo. Sesarengan nyu dewanada. DSS Pro Audio, thank you. Sapring ganku nganteni janji prasetya ning ati kadung tresno mring sliramu dong bagus raine dina lan waktu ning ati
ati-ati aja pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atiku atangsa gawe lara iku ra ayoku aku ora bakal mundur aku ora bakal maju yang durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lungiting asmara Sunawan official juga ada di Patra Channel.
Masya Allah. Cian wis. Masuk. Ngaten nggih. Jan wis semangat 45. Nggih. Matur suwun Gendhogo Silvi. Terima kasih kembali. Iya, heeh. Matur suwun nggih, Pak. Wah, Ya, iki Raden. ngoten. Alhamdulillah Ya, menika kalau saking laris. Bro Darjan saking Kota Malang. NJ terima kasih bunga-bunga sosialnya. Semoga rezekinya